Nek nuntut jadi samsal kowe. Ya jingan temenan. Asuk. Yuk, sementara masalah ya dipending dhisik yo. Aku tak ngurusi bocah kiye sik. Iya, berharap yo. Iki kasus nangkep men iki. Kowe sing tuwa kira tau didik anake apa-apa kepriwe jane, Nek sampean ki anake sampean iki rasa dididik, aku sing didik. Melas lah. Aku paling sengit sing jenenge kasus membuli aku paling sengit. Paling sengit. Entah apa permasalahe, kanca-kancane kuwi lho, kok ngopo lah gelem misah. Wis sing nganggo klambi sok jagoan apa piye jane? Mikir kowe. Kowe sekolah gaweane kok ngono kuwi lek gedhe dadi apa? Dadi rampok. Kowe tolong kowe. Bapak penegak hukum, tolong kowe diusut kuwi. Diusut. Wis ora bener. Sekirane ora bener, aku njaluk tulung. Kuwi diusut tuntas. Aku paling gak seneng kasus ingin iki membuli, paling gak seneng. Kowe nek rumoso jagoan ini. Kowe sing nganggo klambi kuwi, kok sok masalahe medhe temen. Asu kowe cek sekolah ora kaya ngono kuwi kowe. Eleng, kowe iki di wong tuwa kowe. Ora izin kowe. Kowe ngerok ngrupatke wong tuamu kowe. Mikir kowe. Dadi wong ki yo sik lumrahe dadi bocah sekolah. Sinau, dolan yo dolan. Aja membuli ngono kuwi yo. Paling gak seneng aku. Celeng teman su. Kowe tolong Bapak penegak hukum, kula njaluk tolong banget niku. Niku kasus niku pokoke di usut tuntas.